Abot donya katimbang swarga. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wage tanggal 6 Februari tahun 2026. Kapethik saka Injil Markus bab 6 ayat 14 tekan ayat 29. Tembung donya dadi gegambarane apa wae mligine kanikmataning urip kang amung sawetara wae lawasi. Kanikmatan mau asring kawakili dening tembung derajat, pangkat, semat lan keramat. Derajat tegese kalungguhan utawa jabatan sosial. Pangkat tegese kalungguhan formal. Semat mujudake cumawise brana kang blegedhu turah-turah. Dene keramat tegese kawibawan. Sawetara iku swarga nggambarake kahanan urip mulya langgeng bareng karo Sang Maha Tresna. Asring manungsa nglalekake utawa luwih treping ngebotake donya tinimbang swarga. Piwulang agama satemene saguh mbumboni kang sipate kadonyan mau kanthi nengenake swarga. Nanging akeh manungsa kang suthik kelangan kanikmatan kang wis karegem kanggo nggayuh kamulyan langgeng. Akeh manungsa nyingkur swarga kanggo mburu donya. Raja Herodes kang dadi salah siji punjer trita ing waosan dina iki mujudake salah siji conto saka manungsa-manungsa kang ngeboti donya tinimbang swarga. Kaya kang padha kita mangerteni, Herodes mono mujudake raja panguwasa laladan Galilea. Marga darbe kuwasa, dheweke bisa tumindak apa wae kalebu ngrebut bojone Filipus sedulure lanang. Uripe uga mubra-mubru keceh bondo kinupeng suka. Kahanan kaya mengkono mau ndadekake dheweke rumangsa mulya, kajen lan keringan. Dene swarga rawuh liwat pribadi tumindak lan sesorahe Santo Yohanes Pembaptis. Atas asma swarga panjenenganing wuhake laku pamartobat. Atas asma swarga sumbering bebener Santo Yohanes Pembaptis sacara mligi ilik-ilik menawa apa kang katindakake Herodes mau ora bener. Ora prayoga wong panguwasa meneh ngrusak pagrayu kanthi ngrebut bojone liyan, bojone sedulur meneh. Sawijining tumindak kang banget-banget ing nistha. Satemene atine Herodes kober mbliyut rikala kacelathu dening Santo Yohanes Pembaptis ngenani tumindake kang ora ndalan mau. Nanging jirete kanikmatan kadonyan kang wis mbalung sungsum ndadekake dheweke kangelan njupuk keputusan. Lan pranyata pandheske kahanan nggawa dheweke menyang keputusan kang banget gawe miris. Nggegegi donya tinimbang swarga kanthi ngurbanake lan mbungkem bebener. Dheweke ora ngurangi dosa ananging malah nambahi dosa. Dheweke nglirwakake bebener mligine Santo Yohanes Pembaptis kang martakake bebener mau kanthi minangkani panyuwune anake wadon awit sumpahi. Si anak wadon njaluk mustakane Santo Yohanes ing sawijining lengser. Tegese si anak wadon njaluk puntese bebener awit kang nggawa bebener kagawe tiwas. Para tresna pelem kinasih, awake dhewe asring uga kaadepake mring pilihan ngeboti donya apa ngeboti swarga. Ngeboti urip kepenak nanging ngurbanake liyan apa ngeboti urip pas-pasan nanging gawe slamete liyan. Asring uga awake dhewe milih kepenak dene sing ora kepenak kawenehake liyan. Milih golek slamet tinimbang kena ruwet awit gawe wong liya slamet. Murid dalam Gusti kudu wani lumawan arus, wani berkurban kanggo kamulyan lan kabecikaning liyan. Ora kaya kang katindakake Herodes. Suawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit penget kangge ngeboti bebener ingkang ateges ngeboti swarga.
Mugi karsa dalem tansah kawula tengenaken ing salebeting ngadepi pilihan sarta nemtokaken sawijining keputusan. Panjenengan kawula puji lan luhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci samenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.